maring panggonan lana bata kang ora ana ketukuran iku mujud siji ing dalem iku panggonan ringan damil mai krana ora amane bata pangan zona mongko nurunake sapa ingsun Allah bihi kelawan kuwi kutha utawa panggonan ae tegese pindalikal balabi ing dalem mangkono-mangkono panggonan nurunake alma aing banyu pak akhrojna banjur ngetokake sapa ingsun bihi sebab banyu ae tegese pindalikal mae kelawan mangkono-mangkono banyu au fidalikal baladu utawa ing dalem mangkono-mangkono panggonan utawa desa utawa kutha ngetokake sapa ingsun mingkuli samaroti saking saben-saben woh-wohan Allah ta'ala mongko utawi Allah ta'ala iku inama yakhluku angin kristine nitahake sapa Gusti Allah al-kamaroti ing pira-pira woh-wohan jiwa sikotil mahi lawan lantaran banyu ngantek nalika mega niku ki utawa awan mendung nika kandel sebab kandele niku mut banyu karo angin dunggahke mega sing ana banyune nika utawa mendung awan sing ana banyune nika karo angin dunggahke karo digiring diarah-arahke ngendi iki kok sing arep ditibake udan. Nah, moko abot lah iki kok mengku utawa lemut banyu ning angin kuat. Digiring-giring diarahke ana ing dalem siji panggonan sing mati. Panggonan mati kendiki maksudnya panggonan sing ngengkono raono wit-witan raono kecukulan-kecukulan sebab raono banyu yo daerah ngerongkok wano ini ngerongkok ngerongkok ini mak bangal gitu ini kayu yang mengkogok sisi berarti aman berarti aman lah kesalahan banyu itu anggar muni rano dan garis miring ketiga wes wes lemahnya serai so dialah serai so udah tangguri apa-apa rau deh karena rano banyu ya dhuwur dhuwuran kok ora ning rokok-rokok ya kau kae dhuwur-dhuwur ngono kae. Anggere muni ketiga nglongko kae wis serupane iso malih. Uning-uning coklat ya. Saiki rupane ijo-ijo ae ra bisa rene. Karena ora ana banyu lan nalika mega niku utawa mendung niku digiring karo Allah ana ing dalem siji panggonan sing memang mati karena tidak ada air Pak Anza Nabi di Al-Ma'a mongko insun Allah nurunake banyu ono ing dalem panggonan kuwi nganggo lantaran udan berarti udan ini dan berkah tenan bagi panggonan-panggonan sing amat sangat butuh banyu berkah. Ini tak gantolong udan itu ya sok dadi musibah kadang kalau ana ing dalem panggonan sing wis kebak banyu cuman penghuni-penghuni panggonan iku iso kurang pati syukur tapi malah tingkah laku maupun sepak terjange niku kufur. Iki wis dadi janjine Allah kok wala ing kafartum inna azabi la sakti wis dadi janjine Allah kok nyone nyekti yenta kue kabeh jero kufur ngerti to siksa ingsun banget oleh larake makane perkara apa wae dene berkahi malah dadi musibah niku banyu niku jan amat sangat aji nilaine banyu niku
tapi karena diturunke ning gone kalangan kawula-kawula sing do kufur, maka dadi musik blas. Emeng terus banjir. Emeng terus engko dadi lantaran le tanah longsor, engko dadi lantaran le siji loro kawulane kali mati dan lain sebagainya. Jakarta itu semenamanya anggur muni mongsor rendeng hujan ngono itu orang nyadar-nyadar sepertinya orang nyadar-nyadar tetap menuhankan logika pengen ngerampungi masalah banjir itu piye cara ini anggur logika padahal hakikine itu karena sepak terjangnya leukeh kufure marang Allah itu orang nyadar-nyadar dasar nek sepak terjangnya sudah dibenake. Saiki sing didandani ora infrastrukture, ora fisik bumine utawa ora fisik bangunan-bangunan daerah-daerah ora. Ning sing dibangun sing didandani iki akhlak karo sepak terjangnya. Lah iki kok Allah ning ngiring udan ya ora ngantek. Nekake banjir Gusti Allah ning ngiring udan karena wong-wongane wis apik-apik. Jadi solusi ini salah siji sing didandani kuwi kok ya sing do ora. Model Jakarta iki pokoke do kumalungkung kaya-kaya iki iki ora dikersake Allah, kaya-kaya iki ora dikehendaki Allah. Mula orang dandani akhlak, orang dandani budi pekerti, orang dandani kelakuan lan sepak terjang pun dipikir kowe iki piye yo, supaya setiap pendeng ora banjir. Ya kalau saya ini ciliwung digedeke, kali kok gedeke. Oh saya ini jalur-jalur sing kira-kira ngarah nang segara rada dilancarke ben ora banjir. Ora iso. Ora iso kok. Lah wong Allah iki nek ngersake banjir iki ora iso diakal iki zaman banjir rong-rong rendeng yang lalu yang gore dulu ngantek kebanjiran tak ngomong kek daerah Wonosari yang sendiri itu bisa kebanjiran bisa kebanjiran nih kok kalau kita lho jantel kamu kan sekarang-karang ini banyu ngondong lalu dronjong ini tak ngondong bisa ini tetap lorong kok kalau bisa Allah banyu ini orang dilihatnya medun jindak. Ya disek ini wajah gue ngelem wong-wong aneh lu gak ngirong ini kok raiso diakal jenek musibah karena Allah yang menjadi kita harus koreksi diri, kita harus introspeksi diri sinonimnya logika dari aku ngomong saya kufur lagi pasti Allah karena kalau aku rame rabu gitu gak teke rabu gitu takat ayo weh lumrah nih Allah buka lumrah nih Gusti Allah mengindui nah salah satu bentuknya diwujudnya banjir yang nganggur lantaran banyu di luar jalan jenengan kita tansah hati-hati nih dosa ya sakyati tobati nganggur lantaran dituduki nanggung ngamal sing ape-ape kok ini lho ae waktu ini juga saya bisa waktu tukane nanggung ngamal sing ape-ape ifat spi asali ata al hasanata tamfuha tututama elekmu nanggung keapian monggo keapian ini bakal rusak keelean keelean ini lho terus disadari ya ilmu yang tahu lho keblesat hilaf hilaf gila sudah gila. Lalu yang itu kalau sudah mantap pemahaman. Jadi Rano berkata kok tidak ni Rano. Ini kalau sudah mantap pemahaman. Gila gula balik lu tak kiri. Ini terus ditembuki gila gila. Dengan sholat terus gitu loh sholat. Sholat dulu. Iyo kok nggo gampangke nggo. Njono kata-kata sholat. Oh, Pak, paman lho, Pak. Oh, sholat. Yo, udah sedo anggone ngiwet banyune sampean.
Iki jono Allah, tetep Allah iki ra iso dilarang. Nalika mudhuke banyu ana ing dalem bumi sing mati tek ora di banyu, maka fa'asrat nabihi ning kulit tamar. Akhirnya ingsun Allah gedulake woh-wohan, gedulake wit-witan. Berbagai macam wit-witan, ketukulan-ketukulan, dotukul. Baik ditandur maupun kadang kala rasa dadak lantaran ditandur. Ya ana sing ditandur, ana sing ora ngedul. Nggih, nggone Pak Bambang sing rongkon kono tenan sing jenenge mangsa udan iki gadung iki sing kala ya. Wis gadung iki kok. Iso sing kala ngene iki sama kok ngene. Nggone wis gadung iki sing kala wangun kae. Ini udang. Nah, ada udang ya, apa yang semuanya wujud rumah ini berkah-berkah kan? Sampai si gila ini memang berkah kok orang ini. Alhamdulillah yang gue ngaku yang gue ngaku berkah dari kemarau-marau. Allah ini, saya ini yang gue tanah nisor iki wae sing jenenge kita nganggur ning sawah kae walaupun wis mangsa udan iki nek ora diatur oleh nabi tangguran ngono iki ya ora iso ngasilke panenan sing maksimal. Ternyata banyu ini amat sangat aji, banyu ini amat sangat dadi kehidupan tenan. Tanpa banyu ya ora urip. Diatur iki. Udan itu matur-matur ya Allah diparingi udan, muga-muga aja dadi udan musibah ning udan barokah. Rasa wah-wah, wah mah udan. Tenan ya sing wah iki alhamdulillah udan. Liyane iki do seneng oleh udan jenengan sing rasane. Tapi mepe lempeng. Kalau mepe gabah, aliyahnya butuh itu dihubung mepe tandukan-tandukan. Makanya Allah, niku secara kasat mata, nita hake suwiji-wiji nganggu lantaran banyu. Ini perlu kita jadikan satu itu terluhur, dan supaya engkau karo banyu ini ngegungke. Ngegungke dalam arti orang nyembah, ini ngegungke dinongkoh dari lantaran Allah ngurepke. Artinya nyongkoh nanti kau gunakan banyu itu aja seneng lelahanan-lelahanan walaupun boleh diwiki turah-turah. Tapi ngarep cukup bahaya orang terus lelahanan atau berlebih-lebihan ada yang dalam gunakan banyu. Kau mundurahe lho ini setengah saking kemekruhan mundu itu nalika jenengan mundu mundur saka ngaping teloni iki engko mekruh wis ae ketemu iki ping telu ketemu niku sunate ping telu iki engko nek ngantek mundur saka ping telu mekruh mundurane kuwi ketemu kok ngantek ping papat iki ora lho maksude bahasa wajah niki gawe karo sunate ping telu. Ini nek kunjul saka ping telu iki hukume wis mekro. Jenengan nek nek fikih iku diarani israf. Israf niku leluwihan ing dalem gunakake banyu. Makane yo diajeni tenan banyu niku diajeni. Lah saat kita ngajeni banyu niki ini batak ana ganjarane. Karo apa diganjar? Diganjar oleh ngajeni banyu. Ora kok mingkur kasiyo-siyo ora rembuge ora karo lagi cabet ibadah wujude ngajeni banyu. Kena banyak dong ganjaran. Terus ning dadi kurang dengan cuma-cuma kan mesake je banyu masalah. Wa qala ngendika sapa aksarul mutakalimina okae-okae wong sing do ahli bahasa. Okae-okae ahli bahasa. Jendikani inal sama rosak temuli utawi wawoan iku ghairu mutawaladatin ora dijedulke minal mai saking banyu. Balilah uta'ala balik utawi Gusti Allah Ta'ala iku ajro ngelakokake sapa Allah ngadatahu ing pengadatane Allah
dikhalqin nabati kelawan nita'ake ketukulan-ketukulan ibtida'an hale ngiri-ngiringi utawa hale ngawiti ngakiba ikhtilatil mati hale ngawiti ngiri-ngiringi campure banyu biturabi kelawan lemah. Ahli bahasa Gromekei pengendikan bahwa wawahan ketukulan niku ora dijedulke saka banyu. Ini ahli bahasa nerangke ngono kuwi iku dijedulke utawa duripe ora saka banyu. Ning Gusti Allah nglakokake pengadatane Gusti Allah wujude nitahake ketukulan niku dikawiti nganggo anane banyu nyampur lemah. Yang gerono banyu dicampur neng lemah, maka iki ku lemahku njedulke ketukulan. Dadi ora mesti yang wong nek ana banyu tok ngono ya ora ana penguripan. Ning kudu ana lemah sing dienggo ngadeke ketukulan ku. Iki nek jenengan rada tanggap ngono berarti anggere ana lemah dikeki banyu. Niki mesti mangtang duri apa ta apa urip. Lemah kayak Ibrahim mantan dulu apa-apa toh apa lu mesti udah karena istilatul mani bituloh campure banyu ngangguk lebu atau campure banyu yang lemah hanya kami tangkap nih kok tangkap nih kok terus posisi kaya ngono terus itu jenengan seseti kulite terus ditutup nganggu lemah sing lemah itu tidak ibanyu, lemah itu tidak ibanyu. Menurut gampang sah, lelutup nganggu, nganggu itu tangkai nganggu pokes ini. Tepok nganggu tepok ini sih misalnya. Kaya terus karena memang awet awet sih terus gampang nyerot banyu. Jadi aku kira-kira karang minggu, kejini sesasi, urung itu ayat ya. Nenggol kaya ngonori sama suayate karena ketutup lemah campur banyu nek wong nyangkok kae saat ini jenengan gampangane nugeli wet belum wet telo pendem kaya sing di video ke si Mas Parjiman kae terus magai lemah campur letong sedite terus sirami banyu lagi redok ana terus selesai diwadahi ning sak diwadahi ning sak terus kok nek wis rada ana terus selesai kae lemah campur wetong sithik dinggo anu iki dinggo rabok dibolongi sate iki dibolong nganggo carang tak bundheran kok ditutup sesi ngono ning yo ana lete ora kerep banget nalika ditutup sesi ngene terus digresepi wet telung niku amarga wis dipapawi lho iki tersepi alon-alon, tersepi alon-alon witewi wes mang jarno urip dhewe. Makane bener ngendikane ahli bahasa bahwasanya Gusti Allah ngedulke wit-witan nitahake wit-witan iku ora banyu ning lemah dicampuri banyu. Iki kanggo pemahaman panjenengan lan supaya panjenengan iki iso berkembang berkembang gunakake lemah dicampuri banyu sing sekirane iso nekake kemanfaatan-kemanfaatan kaya sing diunggah ning grup karo Mas Parjiman kae jan apik ning wakon madhe lemah dicampuri lekong setitik pinangka rabo dicampur kaya jenengan arep pasangan kae pasang botol kae dicampur ning akeh lemah e orang akan dikongi, aku tuh wadahin yang sak nah, itu wadahin yang sak, kalau disirami banyu sitik-sitik kalau ngantek ngecepoh pokoknya lemah, sing campur dikongi sekedar rodok terus saja baru itu sisi ngucarang terus dresepi lung, apa dresepi si kangkung, apa tuh, kabeh urip. Nah, lu dong, kok mesti ini jeruk di saku yang hotel ini.
Wakil teror nang ya, Pak. Terus karek numpang ke neng kosa sak luwe adol telong. Aku ning telung iki jurune ana, wasan judari ra ono. Makane adol suwi-suwi sing rong ketok yen ora oleh niku dihukumi riba to. Kaya adol telo pendem ning isih neng tanduran kaya sing ketok lunge ora telane ngaten iku kan ra oleh wong niku dihukumi riba. Adol kacang prol, kacang biasa nih, kok ini ngurung dijegoli, ini kok yurah oleh saja nih menurut hukum agama. Karena ini kemudian bisa kepleset nih, gue ngeribu. Sehingga olehnya adol pari, adol jagung, karena barangnya ketok. Nah, sing barangnya ketok ya oleh, nah sing ra ketok, orang oleh. Kamu jegoli sih, kayak itu kacangnya gitu. Wong nek ning isor urung dijegoli kae iki engko mesti salah siji, mbuh sing dhewe kacang mbuh sing tuku iki mesti kuciwa, mesti. Nah, dijegol siji mingan conto loro rong dapur nek kacang kae. Wah, ketoke kok dilalek pas dijegol kuwi isine sithik-sithik. Nah, ditaksir karo pembeli. Iki aku angine suwene masalahe iki tak dikok contoh orang dapur wei sini rata hampir akhirnya ngedol yang saya pinggir sih ngono ke atas saya rata ayo pinggir ini orang pengawe ke kolbu lah di jedol ayo sekarang nangel dulu ya ini memang dari awal wei sama rekayasa dengar luku ya wei sing rekayasa ngulek ngedol Senggol contoh, niku wet kacang, sing kira-kira rada turu di jedol. Wah, di gunung duduk sing gini, gitu. Ini sang dapur ini sini mingkong ini. Dari apa lo serap kere? Orang jiko sing kira-kira gak nemu mah orang. Nah, sing gini lah terus wani kira, ini paling lubangan seket ini, aku wani ini sekitar 500 kan. Wah, ya orang-orang kita ngatus, 500 nih orang-orang ini. Nah, kita ya bisa lah. Bayar 500, kalau saya tunggu jadwali, sebelum tengah di sini, wakil aku, orang buju mungkin lah. Bahasan orang, wah, lah, dari sini, apa sih tengah? Wah, gue pakai oke, jadi kita ngatus, ini berbahasa, ya, betul lah. Nah, sehingga tuku yang mengepok, yang mengenak orang-orang, dari tak jebeli, ya apa saya, ya apa, segetong gak. Jebel, tepaknya, jualnya, kalau isinya, wah ini kita ngatur, terus tak bayari, ya apa, sebabnya jebeli, tengah pangani tikus. Ah, benar, pakai, jebel, ngatur.